Es ingkang den pandhegani panjenenganipun Kang Mas Yanto. Horeg saknalika pandhapi agung jengkarnya pengantin sarimbit wonten ing korining wewangunan. Kadya jejel riyel saben-sabening pamidhangetan panti pandhapi agung paewahan. Saya dangu, saya cedhak. Kepareng sirat ngajari sang penganten kakung saha penganten putri. Kumlawe astanipun abebalangan gantalan suruh ingkang tinemu rasipun. Lamun to suruh ingkang saged den wastani gondang tutur gondang kasih. Abebalangan gantalan suruh kaping 3 ingkang tinangsunan benang lame lamun to yen ginigit padha rasane.